Kakang Semar. Aku mboyong Semar, Badranaya marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Badranaya. Rasa omong kowe. Kuwi sinuwun Mandura wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala, Kiai Kalogoro Barat. Bagong, mundur. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar awi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kalih sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Lurah Semar Badranaya kena dayaning Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan karang kadempel iki to Le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi kang iso nekake para pelancong. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe serik ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane. Aku tetep ngerol. Gleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki diangeten kok, Gong. Akarang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah enom-enom kuwi jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Masa kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya.
Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem ayut ya bener. Di lumpukke Wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Kaget ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih ya kek Kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawawahi adat kula niki ming batur kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengke kula kuwalat ora Kiai sembahku tampanono nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng Den ya Kiai Semar Slamet tekaku aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar nggih kula tampi Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih Den Nala Gareng tak tampa reng pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den yo Nala Gareng pangestuku tampanono nun inggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanono nun inggih ayo truk urut yo Ndara Antasena bekti kula yo truk tak tampa pangestuku yo truk nggih Ndara Gatotkaca bekti kula yo Petruk tak tampa pangestuku tampanono Ndara Antarja bekti kula nggih Den yo Petruk tak tampa pangestuku tampanono nggih yo Gong sing ngarep sapa Antasena. Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Ya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Ya. Bekti kula nggih Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Karada bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah
Barepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku, kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng. Diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Gargaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu partikel pikiran ki luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lara apa dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ngladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel.
Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh, ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu Kyai Semar. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumrajak tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta Kakang Semar aja kaget. Kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinangan ing kawidadaning ring sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Agung aturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiang Agung. Ya nulung karing tak tampa pangestu Tampanono. Lha niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tampanono. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tampanono, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget e. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiang Agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa
ingkang paring sasmita kelawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene Ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dhewe ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan le dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal.
Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petro, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga ku mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Kok duduk Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak ngono nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tre ya. Oh, Petro setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe ora perkosa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa ki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, lah dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, blenal, panamane jajan sekedar. Wani arep berarti ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho, sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono wae kok. Mesake ora. Jero banget ora. Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh.
Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendhe. Yang Semar Badranaya aja nglakon dosa, Bagong. Nang ngendi bapane wong neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Ah terus? Oke. Isin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki senengane. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Kelurahan Semar Badranaya kena dayaning Kelurahan Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Ya ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Gong, Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Kok ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok.
Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Wi ladal. Lah terus sampean pun sago bantu kula to. Mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Ya nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kek. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ngulakana ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wah. Ladalah Ibu wonten menapa ngawisangganing para berkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawisangganing para jim setan priprayangan. Wadyabala dandang mangore. Kula wonten dawuh. Persan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis kadenangan Jaramaya ngrenak utus paya-mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan sesingla nata Mandura ewa dene mesa kadenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nenala. Wong sing wis ala jlumprungna nang juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadyabala dipun parangaken bidal mangkata dina iki.
Ora usah wedi Kang Lirang apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Iki ngestake kanca mangkat kanca budal. Sopo iki? Takon karo aku Satru ngrandu Gumbala, Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing mburi sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing mburi dhewe sapa? Ono muni Bambang Janturan wis ora ono lho, Gong, tak ajar kuwi. Nek Bambang wis ora ono, aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki, ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan, dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Paranyata. Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuwandane Antasena. Lho. Kowe dadi pepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis.
Sorry matane. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Manguri ya, dasar para nyata satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja mati dening aku. Cerdas perang rasa dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong top ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adiku Garut Kaca durung tumanggang karya. Wah, dari iman marang ngaso ning antariksa kene. Nek ora tak celuk tuman wae. Kakangne ro adine wis nyambut gawe, sampeyan teng pundi? Bala menungso Dandang Mangure padha nungsang kuyang lumbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora kok padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan priprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Sweet
kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten ming wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca. Sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Lantel ora jadis. Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora ming agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki ndek utang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae ya kakangmu. Nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye-piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku kowe. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Ama Suramrata, Suramrata. Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lho kane. Mari kok mari. Met Kang. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora ming ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk.
Petro. Mbah. Petro aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Lagi tengok kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, ora usah dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya hooh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus Takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, Karang Kademel ora tentrem. saniki? Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Kang, yo. Ini melayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungsa. Sing waune kathah sanget musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungsa, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Yo, Kang, yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana nang gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku.
Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti biar mandi bapake ayo Gong aku wis entuk siji Yuwana wah jan ora bener-bener iki mau monggo wis tak incengke lho Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti modar apal saiki la hai ojo medani tenan iki Teguh Yuwana aduh Teguh Yuwana slamet slamet utang Teguh oh aku wis sukses kok udus Teguh Yuwana slamet ya aku oh kaya demit e bokongmu Gong gila gong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti weh Pinokio Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Teguh Yuwana cah kok ora igo ora Teguh Yuwana Dian tak cokot ta Reng heeh aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku ora njaluk liyane wis Teguh Yuwana oh bapak sapa-sapa arep dirapali sapa-sapa arep dirapali liyane Pak liyane Teguh Yuwana angel tenan asli tenan Pak kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora jadi jing ciripit gula batu kejepit kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi jing ciripit gula batu kejepit oke nah iki apal aku kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincir silit kajate ora dadi aku krungu kok kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cinciripit ha iya piye balenono kajate ora dadi kajate ora dadi kajate ora dadi cincir silit cincin wah ampuh iki truk iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kono minggat ana. Teguh Yuwana slamet saka Teguh Yuwana slamet saka Teguh Yuwana slamet Gong
Iki bagianmu le. Udus. Piye, Gong? Amah aku. Dicekel ra kenang e. Lihe. Kajate ora dadi. Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi, dan Reng, asline demite udu iki. Andi, ning kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar dasmu lho kok. Endi? Kowe lah. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo, iki yo ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho, Gong. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi. Kajate. Kajate ora dadi. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri tenan. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane panjen senengane do. Kon gresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci. Ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menek. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku biyen. Kula wonten dawuh Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Kowe iki wis cinadang.
dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyahipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, gethihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar.